Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salamu, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabar, Mutakabir. Singgah singgah, Allah singgah. Allahu Akbar. Pansu minggah, Turko Allah suminggah. Kang asirah, kang kelawan kang abuntut podo siro sumingaw mulio
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adikku Selendreng Kang Lupit, ya Allah, makin hari makin ganteng. Rai bisa kayak silit kebo ya gue. Alhamdulillah berjumpa kalian masyarakat Waraksi Siwarak. Siwarak Kecamatan Karangreja. Karangreja. Karangreja Kabupaten Purbalingga. Ya. Yeah. Anu ilat kakek mangan nanas aja celat-celetrot. Purbalingga. Wah, inong senajan nyong wong Cilacap, inyong seneng karo lagu-lagu Purbalingga. Contone, lho, Owabong. Ha, anamaning Gelung Gede Karang Banjar. Anamaning apa? Prawan Pabrit. Anamaning anamaning modele wong Purbalingga. Kolet pangan kawe keker sedunia. Embu kesurupan aku ora ngerti. Ana wong kok mangan wong mati. Karsono sih mangane wong mati aja diwedei aja disengiti kok menawane padha cekilahi rumah keluarga miskin programe bupati. Karsono bocah pelumutan gelem kerja asal ana kesempatan buka priwe asal mula bukane duwe lakon nanti kaya kue. Bupati meda ditanggap sasmita Karsono aja nganti desita ngelingana maring aparate kon kate kena maring masyarakate. Maning Jenderal Sudirman. Oh, ke wong-wong hebat, piyayi-piyayi hebat. Ya sale Purbalingga darani. Ya ya iya. Mulane bombong ora kaya wong isek ya Kang Lupit ya. Bisa berjumpa dulur-dulur inyong kabeh. Ya Allah, ki wong-wong kabeh iki ya. Wong kabeh. Wis pokoke didongak-dongakna wong niki kajate Pak Darmo. Ya ya. Darmo Dasim sing waras sing sehat berkah rezekine barokah umure barokah keluargane Allahumma amin. Iya. Mulane alon-alon ngena mau diweling karo Pak Darmo. Sulin gongke ngajinin dadak uranana sebulan mlebu jadwal. Ya siap Pak Darmo. Ngaji enggak bawa wayang. Ya. Ning aja wayang kulit nyoya mandan makduk. Adulah ora bisa wayang kulit. Anggone napa Pak Darmo wayang golek mergane desane nyong mandan kurang nek wayang kulit mbok sesuatu. Iya wis. Anane saben desa duwe cara dewek-dewek desa mawa cara negara mawa tata. Iya ya. Ana saben desa utawa desa oleh wayangan tapi sindene aja wadon. Ana dadi anak yang daerah Banyumas kana Banyumas Rawalo kai anak anak dusun sejeroning desa oleh wayangan ning sindene aja padon dadi sindene ya gelungan ya tampian ning ngempit botol.
Iya iya. Ana maning. Iya iya. Eh. Anu kas mbok pipis, mbok pipis di kempil iki. Iya iya. Arane kita saling menghormati kaya gue. Iya. Arane ayolah kita dadi wong sing beragama, sing duwe budaya, wong kita saling menghormati. Urung ana lupit selentang nang alam dunya, urung ana masyarakat Siwarak sing padha manggone nang Siwarak pisana para luhur. Iya gue ya. Mulane nek rek kelingan lakone Syekh Subakir. Subakir, Subakir. Nalikane Syekh Subakir numbal tanah Jawa, urung ana menungsa nang tanah Jawa, urung ana nyung rika padha nang tanah Jawa, manggon nang tanah Jawa. Syekh Subakir dundang supaya bisa numbal tanah Jawa ben tinggoni adem, tinggoni kepenak, tinggoni orang ana huru-hara. Inyong karo rika ora bisa adoh, kang sing arane demit setan ora bisa adoh. Ayo gue ya jin bangsane luhur-luhur goib-goib ora bisa adoh. Mulane sing digayuh antarane menungsa karo barang goib kue mau, kue kaya banyu karo lengah, campur tapi kalis, ketone kumpul tapi beda alame, saling menghormati. Iya ya. Lho nalikane Syekh Subakir numpal tanah Jawa, Syekh Subakir kuwi sapa? Syekh Subakir keturunane duriyae Kanjeng Nabi, nama lengkape Sayyid Samsudin Al-Bakir Al-Farsi. Lah inyong wong Jawa wong duwene hanacaraka kon ngucap Syekh Subakir. Penake angel kan ngucap Sayyid Samsudin Al-Bakir Al-Farsi, Sayyid Samsudin Al-Bakir Al-Farsi. Kangelan kepenake wong Jawa Syekh Subakir. Ya pada bae wong Jawa, wong-wong Jawa ki senengane goleti buntut. Contone asma terpuji arane Muhammad. Lah wong Jawa wong senenge goleti buntut, jenenge bocah ngarepe Mad. Kue asli nemu di saking tembung kalimat Muhammad. Iya gue ya. Iya. Asyura, Asyura, cekel buntute dadine Sura. Gandeng nyong wong Purbalingga nganggone Asura. Iya ya. Kue numbal tanah Jawa mulane wong Jawa ora bisa ado kang perkara goib, kang perkara kepriwe nyong rikar kenal karo pangeran, wong bareng goib ora ngerti. Iya ya. Malaikat goib, pangeran goib, coba. Iya ya. Iya. Swarga neraka bareng goib, kepriwe arep kenal karo pangeran, wong karo perkara sing kaya kuwi-kuwi padha ora ngerteni. Kaya ya teng. Mulane menghormati. Aja nggawe wayang kulit lakone masulin nganggone napa Pak Darmo, wayang golek insyaallah bareng-bareng. Lupit selendeng digawa mengko nderek ngaji bebarengan. Iya ya. Wis engko penget nyong rika padha molimo iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kerono mergo kabeh iku dosa sing akhire dadene urip sengsara. Inilah apa metode dakwah Sunan Kalijaga. Iya. Anggone nebarna agama Kang Luwit. Iya. Ana tembang tembung lambang ngerti kalau menwong Jawa termasuk Purbalingga kowe senenge nembang. Iya ya. Mulane mau ana kudu percaya sing dipundhut saking Khairul Bariyah. Iya ya. Men ngerti. Oh, gara-gara digawe lagu, gara-gara digawe nada, ki pada apal Kang Lupit. Iya ya. Yang ono rika maca sangang puluh sanga asmaul husna tanpa lagu keder rika. Iya ya. Beda nek digawe lagu, digawe nada. Iya ya. Dibaca bismillahirrahmanirrahim. Iya ya. Walhamdulillahirabbina wassalatu wassalam li nabi habibina. Ya Allah ya Rabbana anta magasutunan ridhoka madlubuna dunyana wa ukhrona. Ya Rahmanu ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salamu ya Mukmin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabar mutakabir.
ya Khaliku ya Bari, ya Musawir ya Ghafar, ya Qoharu ya Wahab, ya Rozaku ya Fatah, ya Alimu ya Qabid, ya Basitu ya Hafid, ya Rafiu ya Mungib dan sebagainya. Iya ya. Tadi ngerti mulane Sunan Kalijaga gawe gundul-gundul pacul, gawe kidung Wahyu Kala Sebo kaya miki jane ingin menerangkan innamal khamru wal maisiru wal ansabu azlam muridu min amali syaitan. Kue gemien kang, iya. Kue ana wong mriyang, iya. Ngerti wong mriyang? Ngerti. Wong mriyang gue saking kepengine waras, bulan ini kita disyukuri dengkule waras, tangane waras, matane waras. Matane siapa? Matamu. Rukah kang orang ajeni. Yang mripate penjenengan Raden Lupit. Iya iya. Diparingi sehat, meripat sehat, untu sehat, ilat sehat, ngerasakna kopi pahit, ngerasakna apa? Gula pedes, legi, gula legi, ngerasakna lombok, lombok, lombok. Iya. Senajan lagi larang banget. Iya. Lombok pedes ke gara-gara ilat Rika sehat. Iya iya. Mulane nyong tekan karo Rika. Apa? Apa panganan sing paling enak nang Purbalingga? Panganan lauk, lauk, lawuh. Iya. Cara rikawa? Cara inyong bakso. Alah, ana sing kurang nikmat, ana sing lebih nikmat. Apa? Sate. Ana sing lebih nikmat. Tempe gundil. Tempe gundil, tempe gundil. Ana sing lebih nikmat. Mie ayam lebih nikmat. Mie nyemek lebih nikmat. Mie apa lebih nikmat? Apa dong? Makanan lauk paling enak adalah alju. Apa gue? Kencot. Deneng, deneng kencot nang. Eh? Deneng kencot. Deneng kencot. Siki tak takon. Kok nalikane puasa? Mau puasa pinggir Ramadan? Sebulan pirang dina puasane? Ngelikur. Pengsa ngelikur bolongnya maksudnya ya. Iya. Nalikane imsak, bar imsak wis niat kae ya. Bar wis ora mangan apa-apa tekan beduk maghrib. Iya. Nalikane wetenge kosong, ora diisi ora sarapan. Iya. Ora sarapan wetenge kosong, ora diisi setengah ri nganti ngarepi ngasar, ngarepi maghrib wetenge kosong. Iya. Nalikane rika wetenge kosong, kencot, ngerti kencot? Iya. You know kencot? Iya. Lapar ngelih luwe kencot pada baik. Iya. Nalikane wetenge kencot, kowe weruh apa-apa nang dalan dadi panganan kabeh. Weruh kabel kaya weruh mie ayam. Weruh kecoa, kecoro kaya weruh kurma. Weruh tabung gas kaya weruh melon utawa semangka. Iya iya. Heeh. Kowe kaya gue. Iya. Nalikane wetenge kencot, ya kan? Iya. Kue nalikane wetenge kencot, nah balas dendam terjadi. Teteni mangsora nyong arep mlaku-mlaku maring pasar Karangreja jam 4 sore nalikane ngarepi maghrib kae ngarep pada ngabuburit. Ya, yu ya. Ngabu ngabuburit. Ngabuburit. Ngabu ngabuburit. Nalikane ngari ribut ngabuburit. Nalikane ngabuburit. Iya. Kabeh-kabeh kepengin dituku. Weruh mie ayam. Tuku mie ayam. Weruh apel. Tuku apel. Tuku apa? Tuku apel. Weruh jeruk. Tuku jeruk. Weruh semangka. Tuku semangka. Weruh kurma. Tuku kurma. Weruh mendaon. Tuku mendaon. Mendoan. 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 Perlu tempe gundil. Tuku tempe gundil. Ya, iya. Nalikane wetenge kosong kabeh-kabeh kepengin dituku uru apa kepengin apa tuku kabeh. Jarane mengko nggo sangu buka puasa. Kabeh dituku ana melon, dituku molen, dituku semobil-mobile.
kabeh-kabeh dituku karepe mengko dipangan kabeh karena wetange kencot. Weruh apa-apa dadi panganan enak banget. Begitu ana adzan migrab magrib. Ana adzan magrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Main temen suarane ten. Nyong biyen nalikane SD nyong juara adzan. Masya Allah. Juara siji lho. Juara siji. Juara siji. Tingkat RT, tingkatnya mantan dhuwur. Tingkat apa kowe, Den? Tingkat RT. Oh, pesertane pira, Den? Wah, pesertane, wah, mien anak loro. Dening loro tok. Loro juara siji. Soale sing siji kenang tipes. Nyong adan. Nyong tak takon Kang, kenang ya. Kenang apa wong adan ditutup kupinge? Kenang apa wong adan ditutup kupinge? Ya. Kenang apa? Ya dicamem dingin. Mereka ini bisa pejaman guna. Ora. Nang apa? Nang apa mau ngantan ditutup kupingnya? Nek ditutup cangkeme ora moni. Iya iya. Maning. Kenang apa nek wong mati? Kue mucur ngalor dihadap nang kiblat dihadap nang ngulon. Nang apa gue? Mereka ini dicamem dingin loh. Istak dire kan? Eh? Istak dire. Istak dire. Ora. Melu-melu budaya liane. Budaya ora. Melu-melu liane. Melu-melu liane ora. Lah, terus kenang apa wong mati di mujur nang alor ngadep nang ulon? Iya. Kowe nek dihadep nana singetan mbok omong-omongan. Kowe mati nek kenang apa? Kowe mati kenang apa? Ayo. Nah, miki kembali ke laptop. Laptop. Kang, iya. Nalikan Erika wetange kencot kabeh kepengin dipangan mendoan dipangan apa-apa kepengin dituku nalikan di beduk magrib mengko dipangan kabeh begitu anak adzan duk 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 Allahu Akbar Allahu Akbar, Akbar. Mundut teh mundut. Anget secangkir karo mangan kole kebutin semangkok wetenge wis krasa wareg wetenge wis krasa meyek meyek wis ora kepengin apa-apa. Iya iya mau jaman kencot iya apa-apa kepengin dibaduk dipangan dipangan tangan apa-apa kepengin dipangan merga nih wetangi kosong bayangan nih nganangana mulane makanan paling enak nang Purbalingga adalah rasa lapar nalika nih wetangi ora kencot rupanganan mung sega putih karo uya ora enak begitu wetangi kencot mung terima sega putih karo uya utawane jelantah rasane nikmate luar biasa. Iya iya deng ya kaya kue mulane latihan rasane le wong meriang bok panganan larang kaya ngapa wong meriang bok panganan enak kaya ngapa mlebu ilate rika babar blas langka rasane getir kabeh. Iya iya untune rika atos kenang gong ledak watu lambene kenang gong rasa kena minuman panas dan sebagainya tapi gara-gara apa pangeran sing maringi mulane kadangkala Allah gunggung utawa mulia kena menungsa juga kadangkala Allah ngece menek ngenyek karo menungsa buktine ana kalimat innahu kana dzaluman jahulan artine innahu kana dzaluman jahulan menungsa kuwe dzaluman banget dolime jahulan jahulan banget bodone angger jahil kuwe artine bodoh. Lah nek jahulan, nek jahulan artine banget bodone. Banget gobloke. Iya. Kenapa menganggap orang yang namanya rezeki mung duit, duit, duit dan duit. Sedangkan kiye siwara koranana lindu bu rezeki, siwara koranana hujan me teor rezeki. Kie siwara koranana udan watu rezeki koranana hujan es rezeki cukur-cukur hujan es teh iya iya eh tes lo siwara adem koranana konflik negara beda neng negara kanak-kanak lo bu lo nyaman damai siwara apa tuh rezeki rezeki sembayang kari sembayang ngaji kari ngaji ngelemprak kali ngelemprak turun kari turun wis sesenengi semodel-modelnya sementing mangkat solawatan ngaji bareng iya iya oh aman nyaman beda negara kanak-kanak rika ngerti yang nang TV-TV dikabarakan iya
arep sembayang ditodong pistol, arep jamangan diurak-urak kon lunga-lunga padahal nang negarane dhewe kon lunga kon minggat. Gue mulane bersyukur siwarak nyaman, damai, aman, saking amane mejite dina-dina kosong. Iya aman. Nyaman, mulane disyukuri ya kan? Disyukuri. Lidah sehat, awak sehat. Untuk mumpung urung tua, siki jaman nom daya dirasa-rasa kena ayah Raden Gatot Kaca. Maksude otot kawat balung wesi, driji gunting sikut petel, rambute kawat bendrat uyuwe bensin, entute LPG. Darane apa sih? Iza. Barang tua Allah mulane mumpung esi nom, mumpung esi seger mangkat solawatan ngaji. Iya. Ini mbak nyong barang-barang kula turi larase peluk sawise ngaji alon-alon karon derek-derek nyeneng na atine masyarakat siwarak. Iya. Sebutane mas mbak Ari masih dar. Iya. Derek ya. Halo lo dalu Mas Lenteng. Selamat malam. Ya, selamat malam. Alhamdulillah. Good night. Good night. How are you? I am fine. Wow. And you? Thank you. And you? Oh, nyong urung semar wis thank you lah. Saking saking semangate. Cokane kaya kowe kok sentimen karo nyong. Oh, temenan. Oke, berjumpa masyarakat siwarak. Sehat mbok Mas Lenteng? Alhamdulillah. Pipise lancar mboten? Heh. Pipise lancar. Pipis. Nggih. Bisnis. Iya, nyak. Tiliki deweknya nggih, tiliki deweknya. Ya. Ya. Tiliki deweknya. Pamer senteng lho. Eh. Pamer. Kotor semlinjo pe kok ya. Nggih. Jen ngaturaken wilujeng dalu kagem warga Siwarak nggih. Siwarak Karangreja. Alhamdulillah. Hawane dingin-dingin kerinduan. Apa? Iya. Dingin-dingin empuk. Empuk iya. Hawane kemesraan. Oh, kemesraan iya, lupa. Ana randa ngarep omahku. Terus? Yen apa? Yen meroh aku. Deweke guyu-guyu. Aduh lah, jujuki roti ya. Niki paringi lagu napa niki Mas Lendang? Coba apa ya? Sabar. Apa ya? Derek Mbak. Ono rondo ngarep ngumah. Nah, ya. Lagu lawas banget mong ya. Iya, niku kan lagune wong lanang, Mas. Oh, berarti duda. Ana duda ngarep omahku. Saben dina. Kok lah Mas teke kok bolati lah. Hai bae. Nggih. Peluk Mas. Peluk napa? Peluk napa? Barang. Barang ya kena bem 56 ya ora masalah. Kemen masyarakat Siwarak mendengarkan lagu-lagu zaman kunang-kuna aja mung karepe nemen bae. Aja mung karepe apa ya? Momong. Iya. Iya. Kangenku tanpa ajak lalen Mas Lendang. Priwe. Ya live nang channel Uli Nuha official. Oh iya. Terus Raka FM Purbalingga. Raka FM Purbalingga. Terus ngaji bareng Gusik. Siap. Lah komplit pokoke. Ja. Oke. Okay. Ini ngaji namanya ngaji budaya. Ngaji budaya. Ya. Yo. Mengsliramu kang dadi telenge. Terima kasih.
Niki sing saya sound sistemnya niki. Ayo niku nggih. Nggih. Semuanya mendukung alhamdulillah. Dari apa ini mas? Sound sistemnya mas? CS ya mas? Nggih. Selamat. Manti sing siji nek wau saking Banyumas Sumbyo nek siki sing cilik dhuwur kaya pit bulit saking pemundutan saking Hongkong selawat Padang Bulan aturan Bawati katuran mangga sasarengan langgeng bahagia katuran mangga Selamat malam Mbak Wati. Selamat malam. Wok, mandul-mandul kayak wit gandul. Mas wit gandul lah, Mas. Sami sehat. Alhamdulillah sehat. Dongak dinongak karo masyarakat Siwarak, wong jenenge menungso ke saling mendoakan. Nggih. Absus salam menebar keselamatan lantaran dongak. Nggih. Mergane tadkhulul jannata bisalam mlebu maring swarga bisalam dengan penuh kenikmatan kesejahteraan kuwi carane papat Mbak Wati. Oh nggih. Nomor 1 ya. Nggih, nomor 1 napa? Nggih, Mbah arep ngomong. Iya. Mbah, absus salam menebar kebaikan, menebar keselamatan, ketemu karo wong pada wong salam. Ngumah ana wong ora nau arana wong salam mergane sing arane salam ku ora mung go makhluk jenenge menungsa tok sing arane malaikat ya manggon nang omah anak jin sing apik nang omah ya manggon anak dadi makhluke pangeran ora mung menungsa tok iki jenenge absus salam lebu ngumah maca salam ya babat nomor kalih nomor loro wat aimut ta'am memberikan makanan pada yang kelaparan arane shot sedekah. Artine mengamalkan khairunas anfa'uhum linas. Dadi wong sing apik duwe banda karo bandane, duwe tenaga karo tenagane, duwe ngilmu karo kepinteran ngilmu. Ngilmune ning ajenggo nglomboni wong kaya niku. Sing nomor 3 Mbak Wati. Nggih, napa nomor 3? Iki nomor siapa? Absus salam menebar kebaikan, kesejahteraan, keselamatan, ketemu wong pada wong aja mending wong pada wong, wong pada selane wong.
kudu salam nggih. Kudu salam lebu umah. Iya, lebu umah kosong utawa apa? Heh. Selaine wong sinapa niku? ya pedus bangsane. Ya tegese umah kosong ora kudu. Oh nggih. Mlebu umah napa ora napa salam. Ayo ya. Salam nggih. Nomor loro. Buat aimut to'am, memberikan makanan pada yang kelaparan. Sing nomor telu, wasilatul arham, nyambung seduluran silaturahim. Kaya Pak Darmo, selamatan syukuran anak putu dikekah, kemudian selamatan umah griyo enggal, selamatan ngumpulna tangga teparo dulura dokon perak sing perak kon tambah rapet gue. Gue aksud salam, kemudian wat ing muto'am karo wasilatul arham. Sing nomor papat, wasollu bilaili wanasu niam, kon pada bangun ing wanci dalu, kon pada sembahyang tengah wengi, wanasu niam nalikan emong liya pada turu. Yeah, insyaallah pramilo mangga bawatin dongang-dongakna masyarakat Siwarak ben afsus salam. Malam ini kita orang mengaji praktek, kita dongak-dongakna. Yo, ben ngapa masyarakat Siwarak bawati? Nggih. Sing waras selamat sehat. Waras selamat sehat lancar rezekine. Lancar rezekine berkah umure. Mbak Wati tambah lemu. Ayo ya. Amin. Mas Dalang kita tambah lemu nggih. Tambah lemu kaya sapine. Nggih. Alhamdulillah. Gila angel kok Mas kon lemu jan. Sing penting sehat. Penting sehat. Ya. Kita akan sempurna di mata orang yang bersyukur. Iyalah. Kalau aku sih selalu bersyukur. Iya nek langka syukure cak apa ya? Syukur neng salon apa Mas? Syukur neng salon apa? Syukur, kowe syukur. Karena kita akan terasa sempurna di mata orang-orang yang bersyukur kayak gue. Bersyukur punya kita. Ayo, lagu apa iki? Shalawat Padang Bulan. Sing priwe? Padang Bulan. Padang ya. Padang Bulan. Rembulane tanggal-tanggal siji yen wong urip lumayan ayu kaca pada sregep ngaji padang rembulan rembulane tanggal-tanggal loro yen kepengin urip lumayan ayo kanca pada sregep makaryo padang rembul rembulane tanggal-tanggal telu yen kepengin urip lumayan ayo warga pada bersatu Selentang suarane main nggih selentang nggih. Suarane sae. Mergene. Jamune napa niku? Kelolo denanas.
Selentang apa nanas ngeloloti? Duh, karo kulit-kulite ora. Duh, kuya nung grakas selentang lah masa mam nanas kali kulit-kulite. Lah ngucapku ben keton bareg. Ya, monggo lagune padang. Ini mugi petani nanase lemu-lemu ya Mas ya. Lemu-lemu, manis-manis. Manis-manis kaya Mas Lentang. Ya. Hitam manis. Hitam manis kaya sepur. Lendelang ya Allah Masya Allah. Apa dia sih? Jeneng punya enggak skincare gak celah men mandan kinclong setitik ikin. Nyong pancen kulite ireng nek tinggal go wedak kaya jenang jamuren. Ya jen jenang ireng namen ya biyen bijungnya nyidam apa kok jen. Apa dia? Biyen bijungnya nyidam apa dong matang selentang. Idam sate. Loh apa hubungan? Sate ireng sih ya, sate apa sih? Sate ne larang, akhirnya mangan areng ya. Walah. Ya. Beneran. Aturan Mbawati niki Mbawati saking Kalibagor Banyumas. Nggih. Selamat yo. Malam ini adik-adik cantik semua. Kang Lupit, kepriwe? Genyong karo reka ngetutna gendara Jaka Srati. Jaka Srati gue sapa? Jaka Srati gue bocah nom bujang urung bojo Srati gaweane ngopeni utawa dadi Srati gajah tukang pangon gajah lagi ya ramane utawa kaki karo biyunge kepengin anak lanang dan mentas nang desa Madenda, nang desa Madenda arane Raden Jaka Srati. Iya. Jol dituna kaya ngapalon-alon anggone nyengkor kang wula karo ing desa Madenda melu karo ndara Jaka Srati jal kaya ngapa. Sobat aku, Gusti Allah, cara nak.
cubit lan kowe selendeng wonten dawuh Ndaragula Jakasrati. Wonten dawuh Ndaragula Jakasrita Srati. Srati ayo ngeraya-raya temen penjenengan wong bagus, wong pinter, wong putih, wong ganteng, wong demes, wong bagus, kepripun Dara? Selamat tekamu maringene lupit lan selendeng. Pengestune panjenengan, bi khair, alhamdulillah, alhamdulillah. Kula nggih nampi selamat sehat kula Dara Jakasrati. Iya, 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 iya. Lah niki wonten dawuh menapa kula kon jagong kempal manunggal kumpul wonten musyawarah napa badhe bagi-bagi uang kaget napa badhe bagi-bagi PTL PLT PLT lupit lan selendeng tekan deni nggih nggih aku wis telung bulan antarane bingung kepikiran eyangku lan ibuku. Aku esih kepengin urip sing kepenak tegese klang-lang jagat ora mikiri perkara wong liya apa dene wong wadon minangka bojo. Nanging kaya-kaya aku dadi wong tua kakiku utawa ibuku kepengin aku ndang duwe bojo, aku ndang duwe garwa minangka sigaraning nyawa. Angger cara kokopot dasing pada seba maringene, aku kudu kepriwe selendeng lan lupit. Ingatase aku isih kepengin lalang jagat mlaku ngendi ngulon ngetan ora ana sing larang. Aku nek duwe bojo mengko mikiri bojoku, mengko aku duwe anak mikiri anak, ning aku kepengin urip sing kepengin dhewekan, kepengin kepenginane aku keturutan ora mikiri perkara sapa-sapa. Wong ingatase aku nek mengko duwe bojo arane mung ribeti gawe ribet karo lakune Jakasrati. Kowe kelingan apa ora? Aku kepengin tirakat ya gare tirakat, kepengin puasa gare puasa, mengko aku mikir nalikane mengko nyong duwe bojo, aku mikiri bojo, kudu nafkahi bojo, aku mengko duwe anak gedhekna bocah. Kepriwe selendreng, kepriwe lupit? Kang mongko aku lagi seneng-senenge anggone dolanan gajah, lagi seneng-senenge dolanan jaran, lagi seneng-senenge olah wujuding jemparing utawa panah. Lah aku kaya-kaya dikon cepet-cepet mbojo, aku kutu kepriwe? Lah umur panjenengan sampun pinten Dara Srati? Umurku nek ora keliru ngancik 35 taun. 35 taun urung bojo. Iman-iman temen ya enggane urung go nguyuh tok. Iya ya. Lah panjenengan boten kepengin bojo gara-gara napa? Mergane aku isih kepengin urip bujangan. Isih kepengin urip bujangan. Nek bujang terus bebas kaya gue. Nek bujang bebas. Los kari los, lunga kari los. Dolan kari dolan, dolan kari dolan. Beda mengko nek duwe bojo nglarang-larang, mengko nek duwe bojo kaya-kaya nglarang-larang. Arep maring ana dikintrili. Arep maring ngene ditutena, arep maring ana ora oleh mangan apa-apa, amangan apa-apa nyong kepikiran bojo, nyong wis kepen urip dhewekan selendreng. Aku kudu kepriwe selendreng? Ngomong apa nyong dingin semono kok disit lah
kepareng kula matur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis cepet gage matur teng gage matur. Kepriwe kowe wong duwa senajan kowe elek-elek raine kaya bekicot. Kowe tetep wong duwa sing tak ajeni mula selendreng. Aku ora duwe mbat-mbatan pikir sing tejak nggo mikir bareng. Kejabane kowe selendreng karo lupit. Nggih. Niki kaya niki belajar dari pengalaman gula. Kowe ya duwe pengalaman reng. Pengalamanku pirang-pirang, ming ora terpublikasi. Kepriwe? Kemien zaman nyongesi bujangan, kemien nalika nyong bujang kenyong dadi kembang apa? Kembang desa. Kembang pasir. Tai kucing. Iya. Kembang desa tegese dadi sekar lati. Dadi kembang lambe omongan prawan-prawan sedesa. Sapa wonge prawan mesti kepengin karo mamas lendreng. Iya. Yeah. Lho, irunge apik banget ge, ge mbok. Sedesa siji tok kok. Sedesa siji tok kok, Pak. Sedesa padha padha ngubur-ngubur nyong. Nah iya kowe tok ngubur-ngubur. Maksudnya ngubur-ngubur pengen ngambur. Oh alah, kang mas-mas buri sing padha urung duwe bojo kita tidoki carane men dubur-bur wong wadon pirang-pirang. Carane priwe? Jiot watu. Terus ke ana tirakate. Watu ya, watu. Watu ora gede-gede. Segelas bae. Semene ya, watu semene ya. Pasti cekel. Watu semene nyekle karo tangan kiwa, aja karo tangan tengen. Oh, terus beli jiot watu tangan kiwa. Diwacakna kulhu ping telu. Kulhu ping telu. Kulhu ping telu karo selawat ping telu. Selawat ping telu. Pengen apa miki kepenginane diberbrong waton iya. Sedesa lah watune dicekel diwacakna kulhu ping telu karo selawat ping telu watune didelan dhuwur sirah ana wong waton liwat bandem bathuke dar janji orang ubur-ubur karo keluargane tutung dasku aliran sesat lah sinteng lah kemien zaman yang bujang ki nyung dadi sekar lati kembang lambe. Nyong bujang nganti umur 30 rok. Kono kan 35. Aku 35. 30 rok tahun. Ah, wong bojo kuwi enake ora sepira. Temenan apa? Temenan. Terus gurih. Oh, jadi beda ya enak karo gurih. Beda. Beda ya. Jere kaya kuwi. Oh, jere antok. As. Wong bojo ke dumung perkara tresna karo tresna syukur-syukur ngelita bojo sing tresna iya mulane nang ilmu Jawa kowe ana petang petung nalikane wong kowe golet bojo ana wiraga wirupa wirama wiraga dedek pia degek maksude gede dhuwur gedene dhuwure apike wong wadon kowe karo wong lanang kowe iso pundhak. Nah, apike apike ke jenenge ideal. Wah, ideal. Iya, ideal. Sepundhak kene. Dadi sirahe wong wadon ke pas karo pundhake wong lanang. Nah, iya. Dadi nek arep banting kepenak. Kaya gue ya, kaya gue. Iya, gue wiraga. Nomor loro. Nomor loro wirupa. Wirupa kuwi wajah. Nah, wajah kuwi bahasa Inggrisnya the rai. The rai. The rai. Wajah kuwi ya ora kena nggo patokan mergane wajah kuwi kena digawe ireng kaya ngapa modal 15 juta, 10 juta balik kang salon ayu banget. Lambe sing mone kaya tangringan kodrok. Apik dipermak, irunge mbangir, mripate mecotrot, dening mecotrot ya. Bathuke amba. Alah, apik banget gue. Sing nomor 3 ki sing paling angel. Apa selendreng? Wirama. Ya. Apa gue? Unggah ungguh tata krama subasita. Goleta bojo sing bisa ngregani karo wong lanang. Goleta bojo ora mung ayu, ora mung manis, tapi goleta bojo siji sing bisa ngregani karo wong lanang. Nomor loro gede syukure karo pawewe wong lanang. Kaya gue. Terus nek jenengan urung kepengin bojo ora masalah, ora apa-apa.
Tapi masalahnya adalah besok jenengan mati anak tetembungan ida mata benu adam ing koto amalu illa min salasin sodakotin jariah aw ilmin yuntafa'u bihi awwalatin sholihin yad'ula. Artinya embu ida mata banu adam ingo ta'amaluhu illa min zalatin. Anak cucu Adam mulane nek wong mati dipendem nang kuburan. Iya. Sedurung diurugi anjang-anjang. Iya. Kue diganjel karo apa ya Kang Lubit? Lemas yang dibelondo-belondo. Anu undi-undi utuh singkel lemah. Galundeng. Eh? Galundeng. Kencot ya. Gelu, gelu. Gelu. Jenenge gelu, gelu. Kue tinggalane Sunan Kalijaga. Apa maknane? Wong kue pedot nganalikane mati, pedot ngamale gelu. Gelu tegese ora tugel perkara telu. Apa gue? Wong nek wis mita mati. Wong nek wis mati bisa ora bisa sholat. Bisa ora bisa ngidabah ibadah. Bisa ora bisa ngapa-ngapa, sepedot ora bisa ngapa-ngapa, ora bisa kondangan, ora bisa nyambung silaturahim. Iya. Illa kejabane min salasin kelawan kang telung perkara. Nek apa bae? Siji sedakotin jariah. Jariah sekang tembung jari, jari artine tangga teparo. Ya kue ngamal sing kena dirasa kena tangga teparo. Iya gue. Misale rewang-rewang bangun dalan, dalane kena nggo liwat kondangan, liwat bocah mangkat sekolah nang tangga-tangga nang bocah-bocah tangga teparo. Kue jenenge senajan wonge sing nandur wis mati, tapi tinggalane sing nang alam dunya kue berkahi, ganjaran mengalir. Kaya gue. Iya. Nomor loro. Nomor loro. Ngilmu sing manfaat. Contone, misale nyong belajaran maring siwarak. Iya. Belajaran nandur nanas sing baik dan benar. Iya. Nandur mergane pada-pada nandur nek beda ngilmu nek beda kasile. Kaya gue. Nyong ngaji maring masyarakat siwarak pak, nyong ditulungi kepengin belajar nandur nanas sing apik, sing manis, sing gemoy, sing lemu-lemu. Iya. Mangko nyong bisa dadi juragan nanas, bisa dadi petani handel perkara pernanasan, tak tularna maring anak-anak inyong sing nang Cilacap, tak tularna ilmune maring bocah-bocah Cilacap, bocah Cilacap ngaji perkara nandur nanas, senajan ke perkara ilmu dunia tapi nggo sang akhirat ilmu sing barokah. Iya. Senajan nyong marai ngilmu maring bocah-bocah, bocah-bocah pinter nandur nanas, bisa hasil perkara nandur nanas, bisa ngopeni bojo gara-gara nandur nanas, bisa nyokolana bojo gara-gara nandur nanas. Nyokolana bojo, nyokolana anak. Nyokolana anak, iya. Nyakolana anak, ngembani bojo, tuku motor dan sebagainya gara-gara pernanasan ilmu ni sakang inyong. Inyong wis mati besok, ilmu ni tinggu nang anak putu, ilmu ni manfaat. Iya gue. Nomor telu, waladin solihin yada'ula. Anak-anak sing soleh solihah, dongak-dongak na wong tua, nalikane wong tua mati. Jal, nek mengkok penjenengan mati, sing arem dongak na sapa nek kudu bocah-bocah sing soleh solihah. Sapa jajal? Ya mengkok tangga-tangga kukun badan dongak. Kepriwe? Tangga-tangga kukun badan dongak. Siji nek diundang. Tanggane ndonga. Nomor loro, tanggane semangat ndonga nek kingkunge gedhe. Tumbenge gedhe, uli tahlilan seru banget. Kowe siji nek diundang, loro nek anak mutualisme timbal balik, tanggane padha ndonga. Iya, tapi sing paling utama adalah sapa sing bar salat gelem ndonga kena wong tua. Sapa sing bar sembahyang gelem kirim fatah nggo wong tua? Sapa nek kudu anak-anak soleh salihah? Iya gue. Jadi pikirannya di meletak kayak gitu loh, meletak pikirannya loh, kesana dibuka pikirannya. Jenengan mengkombojo tanah kahua tanah salu menikah dan punya anak, mengko pendati keturunan sing soleh soliah, sambungin keturunan bocah-bocah sing solehah, ngalamate anak soleh soliah papat. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik
kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang setelur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggo ngejawab ora ngawulani ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Asya wa Karoti badane mobil anut ing syariat kang aden lesane alus ngendikane kapindho mulyakan ing wong tuane kang aden lesane alus ngendikane kapindho mulyakan ing wong tuane kaping telu ase ing bocah cilik-cilik kok marang sedulur gawe becik kaping telu ase ing bocah cilik-cilik kok marang sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggo ngejawab ora ngawulane kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggo ngejawab ora ngawulane ya saking ulama AWP tutur ngalamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampai dunyo akhirat ratemu bilai muga-muga kita bisa dunia akhirat karena mobil lain ya Rasulullah perintah pangeran lantaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni nikah kuwi sunahku terusé Kanjeng Nabi sapa wong sing emoh karo sunahku ora bagian dari umatku piye kowe sing ora seneng
kaya gue. Nomor loro sing arane bojo kowe obat. Bojo kowe obat. Obat. Mien alekane nyong bujang lantang lantrung kaya-kaya rada sapa-sapa bercerita kasaro sapa-sapa kayong aduh kang uripku urip kaya dewek-wek orang duwe sapa-sapa. Orang ngertar cerita karo sapa-sapa arep bercerita melampiaskan rasa nang ati bingung akhirnya memutuskan untuk bojo. Sing nomor telu, bojo kengin dari fitnah. Hindari fitnah selendang. Iya. Sing aran nih bojang perawan kira rawan fitnah, rawan fitnah. Mulane kudu. Apa maning randa tambah rawan fitnah. Iya. Ana randa. Manggon ngarep umaku. Isawang-sawang katone guyang-guyu. Mulane kowe. Iya. Ya Mas ya. Wis jenengan arep bocok karo sapa-sapa kula nderek. Tek lamarna arep golet anak lurah-lurah ngendi? Arep golet anak kiai putra kiai ning ngendi? Utawane sapa widadari ngendi? Tapi aku wedi ora sampe wedi. Nek jenengan wedi sing diwaca kulhu. Kulhu. Diwaca al-husumate ping selawe. Kaya gue kowe nggo ngindari was-was, nggo ngindari bingung ben atine fokus, pikirane fokus sing diwaca kulhu. Ngono, selendang. Pas kalimat Allahusomat, Allahusomat, Allahusomat kita baca ping selawe, ping selawe. Wes ayo semantep. Dilamarna, wong wadon ngenti, putri ngenti, alon-alon. Siji sing penting golek ridane wong tua matur karo kaki karo ibu. Aku matur kaki lan ibu. Kudu mergane ridane wong tua ridane pangeran. Kaya gue. Yo, digawe model serbegan, solo, peluk, ya. Main bisa palaran, ya. Ya saya selendrang bareng-bareng nyong sowan karo wong tuaku kaki karo ibuku bareng-bareng. Ayo, ayo apa? Red door.
kong makoro kong sobo. Tetekati butul-butul amor mangre kudo esti rakata ki kala. Tuwaja lelayu sabet sesongko wayah nyolak yosum mara orang nenggoy pare bukti ono sir mentoyo Suladri kapiting Suryo Dinding wangkang kowo Ajra Sumpur saking sarero katur eyang yoyo tak tampa kanti legane ngate werliya puja-pujine kake tambane putuku Jaka Srati putu inggih eyang Kanjeng Ibu kula nyuwun agunging pangapunten katur paduka Ibu ingkang putra kula mara sebo berkah pangestunipun paduka kula suwun Ibu. Iya ya kula panaku sing tresnani Srati Jaka Srati ora liya puja-pujine ibu genti tampane ya kula inggih Kanjeng Ibu. Sawise kowe kesel ngos-ngosan utawa rebut prucut riwedro dosan kaya-kaya keseleh mulumaku Srati siki matur karo kaki tekeroso-roso atiku kok kurung genep lehmu wis murmu wis jangkep 35 aku kepengin ngemban buyut ibumu kepengin ngemban putu mergane rasa rasane atine wong tuwa genep atine wong tuwa mumpung kakimu surip ning alam dunya ibumu surip ning alam dunya kepengin wong tuwa nyawang anak-anak pada mentas kepengin momong mantu ngemban putu malaku kepengin ngemban buyut. Sik aku tek takon Srati, umurmu wis ora sethithik, kowe ora bocah wis dewasa, wis kudu wancine lemu anggone rabi utawa palakrama. Sik kowe seneng karo wong wadon ngendi, seneng karo prawan ngendi utawa umpama kepengin rondo-rondo ngendi? Apa kepengin randang arep omah? Kepengin randa pinggir rumah? Utawa kepengin randa pinggir desa wis matur akaro sapa-sapa lah sing penting atimu seneng atimu cocok mengko perkara petang-petung urusane kaki golek dina bebojoan siji golek dina sing manggone mapane nang
manis. Mergane manis kowe nggo ngethuk-ngethukna bobojoan. Syukur-syukur mengko digolek nang tibane bobojoan nang tibane tiba ayem tentrem. Mergane wong bojo sing digolek ayem tentrem. Kowe kena kapane kurung bojo gering bae. Bareng mengko nek wis mundhak bojo duwe bojo. Bareng mongko duwe bojo, mongko duwe anak bisa lemu. Najan mangane ora sepira, tapi bisa lemu mergane jiwane wis tenang. Megatene yang iya. Ngetuk-ngetuk na bocah ora sembarangan akad ijab dinane milih aja nganti tiba siluman lanang. Menawi tibane siluman lanang, mongko sing lanang pacaran bae. Kaping pindho aja nganti tibane siluman wadon. Menawi siluman wadon tibane sing wadon pacaran bae. Sing lanang metu ngomong kok sing wadon ngandangna wong lanang liya. Megatene yang iya, kowe tibane siluman wadon. Sing nomor 3 aja nganti tibane dodok kacung. Dodok kacung niku napa yang? Dodok kacung kowe nibakna nikana bocah tapi tibane dodok kacung mengko wong lanang utawa wong wadon sing mone sregep nyambut gawe bareng dibocok nak dadi kembeng nyambut gawe. Megatene yang. Mulane tibane ayam tentrem, tibane ayam tentrem. Mengko tegolen dina sing apik nggih. Wis iki matur. Aku kepengin krungu kabar, kowe kepengin bojo sapa, kepengin duwe bojo sapa. Mun kula nderek mawon yang dijodohna kali sinten kula nderek ya. Sikropolo kang tumingal acampo samyong ngedale tertadit wileting koto puncar nyomangundon ete bencana sangat cinta latinyo ngendale wos Srati inggih ya kakimu ora bingung-bingung mergane iki bocah sing gelem priyatin. Kowe gelem priyatin tak sawang-sawang saben dina wetonmu gelem dipuasani. Megatene yang endi ana bocah gelem puasa nang dina weton selapanan kowe angel kon kenang santet. Megatene yang iya. Buktika yang apakah yang apa tetep abot kon nembus benteng wujude awakmu sing genem utawa gelem dipageri karo wujude puasa seneng puasa weton nggih yang. Kowe gelem betah melek, gelem tirakat mula peneyang terserah arep bojo karo sapa, arep duwe bojo seneng karo sapa terserah. Ning wanti-wanti aja bojo karo sinden. Aja. Mergane nopo anu ayu banget. Megatene yang iya. Bojo karo wong sing kowe seneng nanging nek kowe manut karo kaki tek iguna nopo yang nang desa seberang nang desa Banyu Bening kowe ana lurah lurahe duwe anak wadon agamane apik sembayange bener subuh 5 rekangat moso 5 ya loro nggih jare 5 rekangat karo nggo ngesuk. Subuhane bener, sembayange apik, ngajine mempeng hebat. Angin bocahe budeg. Bocahe bisu. Bocahe picek. Kira-kira kepriwe? Menawi niku sae tumraping kula kula ndereke mawon ya. Kowe ora kepengin bojo sing ayu. Kula nderek mawon ya.
ora kepengin wong wadon sing glowing raine ora ketang sikile polang. Ki mboten patos eyang. Dadi kowe ora seneng gebyaring donya inggih. Gelem wong wadon picek. Purun-purun mawon wadon eyang ridani kula nderek mawon. Bocah kok manute kaya kowe. Kowe gelem wong wadon picek. Inggih nderek mawon. Wong wadon picek. Inggih eyang. Wong wadon budheg. Inggih wadon budheg picek wadon niku pilihane eyang kula nderek mawon. Kaya kowe inggih. Manggon nang desa seberang nang desa Banyu Bening kue anak wujuding lurah lurah kue ditawan karo salah si jining ratu buto ning ampiak kawurawun kabeh nang alam dunya nuruti ati nek kue atimu srek lakoni umpamane ora aja dilakoni megaten liang niatmu nulung wong nek nandur apik ngunduwe sing apik-apik megaten liang wis nek nangis cekle omonge eyang nek kowe nandur apik mengko ngunduwe sing apik-apik megaten ana lurah ditawan karo raja buta utawa raseksa saka negara manca ditawan lurae yen kowe niatmu apik niatmu bagus mengko kowe pikantuk barang sing apik-apik inggih kulon derek waton ibu ngridani aku tak ngritane kowe kula waton kowe genep leh mundu angen-angen ibu mung isane tetunggo gelar sajadah wanci dalu kula eyang monggo menawi badhe sangoni kali arto aku ora duwe duit aku ora bisa nyangoni duit merga aku ora tau nyekeli duit bisa ku mung nyangoni puji slamet rene kulup serati tak bongani yen mati ning karang abang lutiro menyembur nyembur kakariman munine bangun engko siji dewa tanunggal nunggal bumi nyoganggu mengsi ana peteng dudu ratri ana padang dudu raina yeko pepeteng ngantaka laya Serati kakimu ora bisa nyangoni duit anane duit saka ibumu mengko kae jarene ana duit 20.000 pinggih eyang aku ora nyangoni duit karo kowe ning aku bisane nyangoni donga slamet rene ning klub-klub Serati inggih eyang Hongga hongga tri hongga no giling soko kiblat papat tumpakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang danyang berkayangan ilu-ilu banaspati baju barat saso saksi wewe gumi gendruwo kunti tuyul ini trowok kaki trowok aja nyrowok marang putuku Serati sing ana tengere iduku putih hongga hongga tri hongga no giling soko kiblat papat tumpakane lembu putih semetini penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang danyang berkayangan ilu-ilu banaspati baju barat saso saksi wewe gumi gendruwo kunti tuyul ini trowok kaki trowok aja nyrowok marang putuku jaka Serati sing ana tengere iduku putih Serati wis nganah lunga rusa pamit nggo syarat telung jangkah utawa telung langkahmu aja ambekan nggo syarat wis nganah mangkat muga-muga kowe nang dalan kepanggih kepethuk kembang cempaka sing megar sepayung agung gedene dadi serana lulus laku jantramu kanthi linambaran suku Basuki Rahayu waras lemen mergo saka tirakatmu anggone memuji marang Gusti kang murbeng jagat kula
Sekso krudo gak kiri-kiri geng nyelir prapoto abang kawal agar manguwing mungsu abang kawal agar manguwing mungsu yo cakat tiwo madoro yo cakat pramutito anggone aku rangket lurah-lurah ning desa kene wujude desa Banyuwening. Mergo aku iki duwe perkara kang wigati aku lagi seneng karo anak wadon kang mongko mergo aku ora sekso aku ora diparengake kelawan lurah Banyuwening ingkang duwe anak wedok Citrawati. Mula mergo aku diparengake anggone mundut garwa Citrawati cekel gulune slincung sikile mongso ora gelembe. Renggo yakso. Oh, kader mengko pengin duwe bocah Citrawati ku angel abote luar biasa. Aduh. Senajan ling-lingan gunung wong tres no mas de mulate koro wedang lebur lulu son lakone Citrawati adulah umpama ora kelakon upaya suka mati sapentino ngelamun
Dilan perkarane aku mboyong Citrawati ora gelem bapane ngulungake kelawan anak wedok Renggayaksa kelakon matine karo gulung tugel mongso kelakon lakon ning banyu bening kene ana blabur geti cendol mripat mblet polo sarap balung krikil untu cendol mripat iya Renggayaksa sekti-sekti ni wong ning alam dunya iya lurah banyu bening anakmu Citrawati kudu dadi dipet dadi bojone Renggayaksa ya Asyik banget.
Wis mapan manggonan ning tapel watu utawa batas desa Banyu Bening. Ya. Aku kudu kepri wae Slendreng. Nek miturut para wali-waline Gusti Allah iwek. Ya. Nalika ni bakal arep ngrampungi gawe laku kriin sing jenenge tirakat, tirakat. Tirakatku jenengan nglampahi sembayang hajat, sembayang hajat. Rampung sembayang hajat, panjenengan jaluk ngapura karo sing gawe urip. Iya. Lajeng panjenengan puasa. Puasa nggih. Aku kon puasa bar kowe wanci dalu nglem sembayang hajat kanthi maca istighfar. Iya. Ping biru selendang istighfar ping telung puluh teluk kaya gue kulhu ping sewelas, kulhu ping sewelas ping ati ini tenang kita baca ya yeah. Istighfar ping telung puluh, istighfar ping telung puluh terus maca solawat ping telung puluh, solawat ping telung puluh kaping telune la haula wala quwata illa billah ping telung puluh, telung puluh, telung puluh, telung puluh nggih diwaca atahiyat ping sepuluh, atahiyate awal ping sepuluh. Muga-muga jenengan diparingi menang, ora menangi lakon sing elek, menangi lakon sing apik-apik, menjenengan menggah dinati tirakat mergane para wali-walene Allah kriin ngenalikan yang ngrampungi gawe mesti laku tirakat mangga dilampahi ya. Dudu sing digdaya warna-warna tapi sing ngerti sedurunge winarah. Ya, mengko ngerti carane ngalahna Nalindra sing bakal gawe huru-hara Renggayaksa sing lurah Banyu Bening ditawang. Ya semoga-moga Jaka Srati merga lantaran tirakate jenengan wong dang ngridani pangeran ngridani ngresoni mangsora jenengan dadi jaka sing mulia. Saka pakun jaran lurah Banyu Bening
watak angkara murka surat dirajayan yang lebur dening panges tuti. Kue jaluk apa? Lurah Bayu Bening di tokna Kang Pakunjaran. Tokna Kang Pakunjaran. Ya. Ola Bita. Ola Bita. Ola Bita. Ya. Kena tokna lurah Bayu Bening. Waktu gemlundung dasmane kene dajal koyo apa? Ora bakal mundur angkara murka kudu sirna watak unggul watak ingkang damel bagus kebagusan ojo gagen gluduk rambutan tendangan seribu bayangan dadap tolongi dong, tolongi kencot apa lik? Tepar jago ninyong darah jaga serati aduh selendrong aduh aku seorang kuat orang digdaya nguning lumpuh nakai prabu renggaya kesa selendrong ngebriu wong sing menang temenanan dudu sing mantep-mantepan anggone tutuk-tutukan benrong-benrongan terus beri piye selendeng wong sing ngerti sedurunge winarah diwaca ajan sing wingi nembek mudhun saka kayangan ya diwaca mengko ketemu kepriwe carane nglumpuna watak angkarang murga prabu renggayaksa ya halo guru apa ngoleh gendong ah kunyuk jadi di longoki oh lagi gendong ah ya dengan dong sing mantep nyuwun karo pangeran mergane tidak ada kekuatan kejabane pangeran sing maha murah maha sih ya baca kae sun matek aji-ajiku ya monggo ngerti carane ngalana prabu renggayaksa ya wis bismillah bismillahirrahmanirrahim Yang kaya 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 yang
pinter ing panggraita gentur tirakat. Ahli tirakat tapa brata mesti akeh kang ngayomi. Raden Jaka Satri bocah nom-noman ingkang watek budi luhur ngilangake candolo budi nasar. Mate kaji pengabaran di pate kaji kanthi tirakat 70 dino. Genepane 100 dino. Mudhun saka kadiwatan ajian pengabaran. Antren mripat sakloron mripat papat kapencer kelawan mripating Raden Jagasrati kelawan Prabu Renggayaksa. Kami gilen ilang daya bayine Renggayaksa nglempur kaya lumbu linuru lemes dedes. Ayo goyang goyang ayo lemburuk Jagasrati lemburuk Selendang oh lemburuk ing lemburuk males dedes ayo lurai ditokna Kang Pakunjaran kasing mung wadon kasing jare picek budeg ditokna ditokna ditokna. Aduh sopo sing bisa aduh ulus cap nom nom manis yang lu mudari aku soko Pakunjaran sopo kowe cap bagus cah nom-noman bagus pasuryane irungmu mbangir mripatmu tajem wetengmu cilik tondo kowe gentur tirakat pinter saka mripate mripatmu padhang sapa aranmu cah bagus kula ingkang nami Jagasrati Jagasrati isong luari aku saka Pakunjaran matine watak angkara murka candala putih nasar Prabu Renggayaksa inggih sinuwun. Yo, wis dadi sumpah ingsun lurah Banyu Bening. Sapa wong ingkang merga saka gentur tirakat aku arep jodhokake karo anak wedok ning kowe apa sanggup nrimake anak wedok si Citrawati kepicek. Kae budheg kula nderek manuwaton ibu kula sampun paringi restu eyang iki sampun paringi restu bapa lurah. Kowe trimo-trimo wae, trimo. Akeh wong wadon ayu lho. Akeh wong wadon sing luwih ayu, luwih manis, luwih kewes, luwih pantes kanggo kowe Jagasrati. Pun kersane bapa lurah kemawon kula namung nderek sadherma wadon kula pangeran ngridani wong tua ngridani kula nderek mawon mergi kang kula pados mboten perkara ayu-ayu ning wajah, ayu-ayu ning rai, ning wong wedok kang nrimake kang dadi kasile wong lanang gedhe matur nuwun karo kasile wong lanang. Wong wedok niku wonten kalih, bapa lurah ana loro inggih. Sunggal wong wedok kang bisa ngunggahke derajate wong lanang mergo wedok bekti karo wong lanang. Tapi kalih wong wedok kang karepe ngorek-orek raine wong lanang tumindak nganggo segeleme dhewe kaya ngono dadi ki nrimake kula nrimake mawon waton senajan to picek terosipun budheg niku sipating dunya ning kula nderek waton niku saitu meraping kula bapa lurah ya Citrawati Citrawati rene Citrawati Oh,
Iya malah ayu banget kaya kaya ya ganggu. Jere budek diuntang langsung merek. Oh, jere pecek melaku dewek orang nganggo tongkat. Iya. Siapa keberipun iku Pak Lurah? Selendang ngerti ya. Sing tak maksud kue jare wong pada ngomong pecek budek. Lan bisu anakku Citrawati iki didikane du didikan wong sing ora bener, didikane wong bener. Citrawati kenang apa dianggep bisu utawa ora iso ngomong lan budek ora iso krungu lan picek ora iso weruh iku mergane siji. Citrawati kuwe budek mergane ora tau gelem ngrungokake barang-barang sing mubah saya-saya ngrungokake eleke wong liya, ngrasani eleke wong liya ngrungokake perkara sing ora bagus. Kaping pindho kok picek tegese piceke Citrawati ku dudu picek sing apa-apa piceke mergo ora gelem meruh barang sing ora bener, ora gelem meruh barang sing ora apik, meruh sing apik-apik sing bagus-bagus kaya ta limang perkara sing dideleng marai dadi ganjaran. Siji, meruh wujude Ka'bah. Kaping pindho meruh wujude mushaf Al-Qur'an. Kaping telu wujude meruh Kanjeng Nabi utawa dzuriyah keturunane Kanjeng Nabi utawa dene para ulama sing mari sing ilmune Kanjeng Nabi. Kaping papate deleng wajah suami utawa istri. Kaping limane weruh perkara wong tua disawang kanthi penuh bekti lan taat karo wong tua. Kaping telu wujude budek. Budek ora gelem ngrungokake barang-barang sing elek, picek tegese ora gelem meruh barang-barang sing mubah gedene marai maksiat. Lajeng perkara bisu ora gelem ngomong barang sing elek, ngrasani wong liya, ngumbar aibe wong liya lan sapanunggalane. Tegese duwe mripat-mripate dijogo, mergo sing arane mripat mbesuk ana tanggung jawabe ngarsani pangeran. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'ayatihi. Saben-saben menungso ke pemimpin, pemimpin apa? Pemimpin dijaluki pertanggungjawabane. Dudu perkara lurah marang desane, dudu perkara camat marang kecamatane. Ning senajan kowe dudu camat, dudu lurah, dudu RT, ning kowe mimpin awakmu dhewe-dhewe, lah kowe dadi pemimpin besok ngarsane pangeran jaluki pertanggungjawabane. Kepiye le duwe mripat nang alam dunya nggo ngapa bae? Kepriwe diparingi kuping nang alam dunya nggo ngapa bae? Kepriwe diparingi mripat kuping, paringi lambe nang dunya nggo ngapa bae? Pemimpin mimpin kelawan awake dhewe-dhewe, dimin urip selamat, besok mati paringi selamat husnul khatimah. Allahumma mergat abot rasane bapakmu duwe nadar duwe omong, sapa kang bisa ngluari pakunjarane Rama tak dopake. Kowe Jaka Srati merga kowe siji sapet awal kowe nrimakake calon bojomu jare picek, piceke dudu picek apa-apa ning kuwi mau tak kandhake karo kowe. Mulane nandura barang sing apik, panene sing apik-apik, lagi senandura apik panenmu Ki Srati. Selendrang anapa Pak Lurah? Ketone omongan sepetil, tapi lekung gayuh perkara omongan sepetil kiye nanduro barang sing apik besok bakal panen sing apik-apik. Angguna ku ilmu oleh ilmu ki manggone nang Jabal Kat. Jabal Kat, Jabal Kat. Ketone sepetil ning dirasa-rasa ayuh. Mumpung isurip nang alam dunya, nang siwarak bareng-bareng ngilangake angkara murka hawa nafsune.
mungsu sing paling abot kuwi dudu mungsu tangga teparo utawa sapa-sapa ora. Mungsu sing paling abot mungsu kelawan nepsune dhewe-dhewe. Nepsu kedelurung raga sing katembuan. Kaya kowe iki, Pak Lurah. Iya. Wis muga-muga lantaran si Warak nderek selawat ngaji bebarengan, nderek-nderek ngaji budaya, apa mau pesan-pesane nandura barang sing apik, besok mesti bakal menangi sing apik, apik. Moga-moga selamat bejatunya akhirat, mulia bejatunya, selamat bahagia masyarakat Siwarak. Pak Darmo Dasim dala ibu miwa anak-anak putu bujang ke kabeh masyarakat Karangreja sing waras, selamat beja mulia suarga panggonane Allahumma. Matur nuwun wallahul muwaffiq ila qomati thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm not afraid.